Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isi sore Bima wis turu. Atine seneng banget sebab dijanjeni bakal diajak nonton wayang. Ing tutupan acara buka giling pabrik gula, bakal ana pagelaran wayang kulit. Bim, le ayo tangi, alon-alon mripate melek. Jam 11 wengi Bima digugah bapake. Bima sakala kelingan yen arep dijak ndeleng wayang. Bima tangi cekakal kesusu arep budal. Heh, kono menyang jeding dhisik, raup lan wisu dhisik. Tekan ing pelataran pabrik gula, jebul wis rame sing pada nonton. Dalangi ki Mantep Sudarsana. Lakone lari Gatotkaca. Ceritane Gatotkaca lahir ari-arine ora kena ditugel. Nganti kabeh keluargane susah, Bima teka ceritane wis tekan perang Arjuna karo Buta Cakil. Ngedirkane bapake perang kembang arane. Kajaba cerita iku Bima uga tau ndeleng wayang kanthi lako Barisi Gala-gala. Ceritane yaiku Pandhawa dipake dening Kurawa supaya leren ing Walaswaranata. Nanging jebul palarmane ing alas diobong. Olehe nonton wayang saka mburi kelir. Wah, Ki Mantep Sudarsana sejabate jian apik tenan. Jogedane Buta Cakil kaya ana tanana. Ora katon meneh yen iku mung wayang suka kulit sapi. Sigrak kati iramane ya kepenak, apa maneh bareng Mak Gubyuk perang karo Arjuna. Bima ilang ngantuke, seneng atine kalipur kaya wayang kulit sing kaya oba-oba dhewe. Ngerti apik kaya ngono, yen ana wayang kulit aku mesti delok maneh batine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.